Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. In ahsantum ahsantum li anfusikum al-ayah. Ayat meniko badul nerangake kawontenanipun Bani Israel. Sampun wongsal wangsul kalau terangake Bani Israel niku anak putune Nabi Yakub. Nabi Yakub niku nek cara bahasa Suryani jenenge niku Israel. Bahasa Suryani, bahasa Suryani ya bahasane kitab Taurat niku. Nek cara Arab Isra iku Abdun, El Allah. Jadi Israel nek cara Arab namanya Abdullah. Diterakno Nabi Yakub, Yakub maknane ngiring-ngiringi. Niki peristiwa nalika Nabi Yakub teng lebet madarane ibu garwane Nabi Ishak. Nalika ngandut niku kembar. Arep metu raya andike karo adine. Adine namine Aiso. Ain iya sot. Aiso ngekengeng, Aisu ngekengeng. Royoan metu wong gedhe ngoten niku tengene madarane ibu mawon pus ana pristiwa. Royoan metu jare Nabi Yakub, aku sing metu dikik ngurka aku sing tua. Sing adine jenane Aisu ngamuk. Nek kowe metu dikik, aku metu dalan sing raksak beneri. Lajeng ibu ndawuhi Yakub, kowe sing asih karo ibu ngalah. Metune ngalah. Lajeng sida sing metu dikik Aisu sing pernah adik. Lah Nabi Yakub trimo ngalah keri. Lah mergo metune keri ngalah, lajeng dijenakno Yakub. Yakub niku nek cara Jawa tiba mburi. Bahasane wong tua kuno ngiring-ngiringi. Jadi Bani Israel niku anak putune Nabi Yakub. Nabi sing sepisanan mimpin Bani Israel, ngadepi Bani Israel sing paling pertama Nabi Musa, diperkuat kalih kakakipun namine Nabi Harun. Niki ngadepi Bani Israel sing pertama kali. Paling akhir nabi sing ngadepi Bani Israel yaiku Nabi Isa. Antara Nabi Musa kali Nabi Isa niki ratusan nabi pirang-pirang. Cuma sing dadi rasul kenging diitung. Niki. Lajeng nek Israel-Israel sing saiki niku jane niku wong Yahudi. Nek diarani Yahudi ku moh. Mergo wis terkenal dunia internasional nek Yahudi niku wong kafir nakalan. Dadi nek diundang Yahudi moh. Terus carane njaluk Israel. Bani Israel niku nek sing Islam niki istilah niki, istilah ampun dipadoni. Sing Islam diarani Israel,
sing kafir diarani Yahudi. Niku sing mesti. Nah, terus sing Timur Tengah Israel nek diarani Yahudi moh. Niku. Iki cerita. Lah Bani Israel kenakalan iki badane Nabi Musa, Nabi Harun wafat. Nalika jaman Nabi Musa, Nabi Harun sesukeng nek ana sing kafir-kafir pemberantasane Nabi Musa luar biasa. Ngadepi Fir'aun, ngadepi Korun, ngadepi Musa Samiri, Nabi Musa keras. Badane wafat, Nabi Musa, Nabi Harun wafat. Nah niku pergulakan kenakalan Bani Israel luar biasa. Sepisanan naliko mejahi poro nabi. Nabi sing dipateni iku ana 43. Niki perlu dimengertosi nabi durung mesti dadi rasul. Nek rasul mesti dadi nabi. Nabi sak donya kaul mu'tamad, nek ana sebutan kaul mu'tamad ku pendapat sing kuat. Niku namanya kaul mu'tamad. Jumlah nabi wonten 144,000. 144,000. 144,000 iku sing dadi rasul ana 313. 313 iku sing namane kasebut nang Al-Qur'an wonten 20. Mulane sing wajib dingerteni cara akidah wong awam, sing wajib dingerteni namung 20, mergo iku sing kesebut namane nang Qur'an. Ning jane rasul niku ana 313. Ana sing namine Nabi Syamwil, ana sing namine Nabi Hizkil, ya. Ana sing Syamun, Syamsun, ya, macam-macam. Tapi wong nak Quran ora ana tulisane, mula ora wajib dingerteni. Lah ulul azmi ku sapa? Para rasul akeh 313 ku sing paling sangat sabar paling tahan uji niku wonten gangsa disebut ulul azmi. Ulul azmi ku bahasa Arab cara jawane wong sing teguh, cara saiki ampuh, ya. Nomor siji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor loro Nabi Ibrahim. Nomor telu Nabi Musa. Nomor papat Nabi Isa. Nomor gangsal Nabi Nuh. Niku darane ulul azmi. Wangsul dateng cerita Bani Israel. Badane Nabi Bani Israel domateni nabi-nabi kang jumlahe wonten 23 nabi. Wis diperingetake niku. Bolak-balik diperingetake. Aja ganggu kekasihe Allah. Ndak kualat. Bahasane wong kuna ngoten. Aja mbok ganggu kualat kowe. Rumah sana kuala ku gak ono. Sido Nabi Zakaria disembelih pateni. Sareng bluboy nemen Gusti Allah wis janji. Nyatane iki namanya wis dadi sunnatillah. Sunnatillah niki bahasa santri sing
kudu diperhatiake wis dadi sunnatillah. Wong nek dinasehati blubuh Gusti Allah mesti numpes, mesti numpes. Nah, modele sunnatillah penumpesane niku Gusti Allah gawe wong kafir sing luar biasa kekuatane numpes wong Islam. Nah iki nek ana kedadean ana wong Islam kok kalah karo wong kafir, sampean pelajari padha karo iki. Mangke sampean pelajari kesalahane. Padha. Gusti Allah paring kekuasaan wong kafir kaum Amalikah rajane jenengane Jalut, Jim, Alif, Lam, Wau, Tanjeleret. Jalut tentarane luar biasa kekuatane. Diceritake nangane tafsir Sawi kira-kira topi wajone Jalut niku kira-kira berarti sekental. Topi wajane dudu wonge. Topi wajane kira-kira sekental. Lha iku wonge sepira sampean bayangke dhewe. Gedene Jalut ngono iku. Nah. Niku nalika kedadian pembunuhan dateng Nabi Zakaria, lajeng Jalut nyerang Bani Israel. Cara saiki istilahnya timur tengah ngono mawon gampang. Niku kalah wong Islam, Bani Israel kalah. Nalika kemenangane Jalut Bani Israel sing nom-nom dipateni, anak bojone ditawan, nek basane wong kuno diboyong. Nah, diboyong. Baitul Muqaddas masjid kedua. Ya, sing dibangun sawuse Mekah, Masjidil Haram niku Baitul Muqaddas. Pembangunan Masjidil Haram Mekah kare Baitul Muqaddas kacek petang puluh tahun dikek Masjidil Haram. Nek Masjid Nabawi malah keri. Lha Baitul Muqaddas dirusak masjide. Sing rusak wong kafir. Lah badane kira-kira 100 tahun. Jadi wong kafir lembur keislaman nganti 100 tahun. Ki sampean bayangake turun pinten niku wong 100 tahun. Rene kekufurane keangkuhane Jalut saya nemen. Nah, nek wis tutuk angkuhe wong kafir. Nek wis angkuh mesti tumpes, pasti pasti namine sunnatillah. Sebabe napa angger wis angkuh kok ditumpes? Gusti Allah wis sabdo, wis dawuh. Nek ngene hadis qudsi, hadis qudsi niku dawuhe Allah ning sanes Quran. Dawe Allah sanes Quran lan ora liwat malaikat Jibril. Nek Quran ditampi jeneng Nabi liwat malaikat Jibril. Nek hadis qudsi ditampi langsung ngendikane hadis Al kibriya uridai faman naza'ani fihi qasamtuhu. Al-kibriya usipat sombong. Ridai ku sifatku, sombong ku sifatku.
faman naza'ani fihi, sing rebut sifatku kosom tuh tak tumpes. Nalika jaya-jayane Jalut nganti ngrusak mait Baitul Muqaddas niki kenging Baitul Muqaddas nggih kenging Baitul Maqdis nggih kenging sami kenging. Nah, Gusti Allah niku nek numpes wong sing katok gagah niku dimusuhake wong sing paling cimplis. Jadi nyolokno ngono lho. Cara bahasa Kudus niki. Nyolokno, dicolokno. Sing mejahi Jalut niku justru Nabi Dawud. Nabi Dawud lagi umur 13 tahun wayahe wong tamat SD, 13 tahun niku. Lise diku matane plinteng. Piye Jalut mati kene diplinteng kang ngisi-ngisine. Niki carane. Iku nang wis dadi sunnatillah. Wong sing engkek-engkek niku dilumpuhake karo barang sing ora carawan ora rasional. Niki carane. Wis badane Jalut mati, Bani Israel nampak kemenangan kedaulatan negarane timbul maneh. Ngoten niku badane 100 tahun dipun emot-emot 100 tahun. Terus wa amdatnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum aktsara nafira. Terus keadaane Bani Israel saya kuat, ekonomine kuat, kebangsaane kuat. Nah. Terus didawuhi. In ahsantum lamun do gawe bagus sira kabeh. Tegese gelem taat. Gelem semlire, patuh dengan perintahe Allah. Ahsantum moko gawe bagus sira li amfusikum manfaat ring ini piro-piro awamu. Nek kowe do api-api lakune manfaate ning ngene awakmu dhewe apa sebabe ganjaran mau sing nampa sliramu kabeh. Mula situasi Kudus ngene iki sampean pelajari piyambak pelajari. Poso situasine tenang, tentrem, masyarakat tuh bagus, togel wis ra ono upamane gitu. Nah, makanya keadaannya saya, perkembangan ekonomi, pergaulan non saya. Tapi wis diancam karo Gusti Allah. Wa in asaktum lalamun gawe Allah sira kabeh dunia wis apike kaya ngene kuwi gawe toto-toto kemaksiatan sing merajalela. Awas falaha. Moga ku tetep keduwe awakmu kabeh. Kaelekanmu melarat ring ngene awakmu dhewe. Engko nek ana penumpesan aja geger. Nek wis api diteruske, teruske. Nah, terus badane cerita Jalut rampung, Bani Israil wis dadi apik. Dilalah kecoba maneh. Nabi Yahya putrane Nabi Zakaria dipateni. Nabi Yahya niku kembarane Nabi Isa. Nah, pernah. Nah, niki perlu kula terangake. Nabi Zakaria niku ramane Nabi Yahya. Nabi Isa putrane Siti Maryam. Siti Maryam putrane Pak Imron. Garwane Pak Imron karo garwane Nabi Zakaria. Zakaria kakak beradik. Kakak beradik. Garwane Imron Hannah.
ta nun tabune Hannah. Hannah niku ibune Siti Maryam. Lah Hannah duwe adi wedok jenengane Isha. Alif Shin Alif Ain Isha. Isha garwane Nabi Zakaria. Jadi nek Hannah mbak ayune Isha, Hannah untuk Imran, Isha adine untuk Nabi Zakaria. Niki nek cara kudus Pak Imran karo Nabi Zakaria niku kakak beradik dia peripean. Cara kudus peripean podo mundut mara tuane jenane fakut fa alif kof wawu dal fakut pak fakut dan anak wedok loro sing gede Hannah digarwa Imran adine Isa digarwa Nabi Zakaria. Ruang selimale Nabi Zakaria karo Pak Imran peripehan. Hannah karo Isa kakak beradik. Lajeng Hannah dan anak widuk jenengane Maryam. Sing Isa dan anak lanang jenengane Yahya. Nabi Yahya karo Siti Maryam nek cara kudus nak dulur. Nak dulur. Lajeng Siti Maryam gadah putra lanang namine Isa. Dadi Nabi Isa ku nek karo Yahya ponakan. Ponakan. Nah, Nabi Yahya paklik paman nek cara kudus paman. Lah Nabi Yahya karo Nabi Isa sementara niki wonten langit sab kalih. Sing Nabi Yahya sampun alam barzah, sing Nabi Isa tesih sugeng, tapi tengene langit sab kalih kekalihipun niku. Ya. Nah, niki baleni ne angel lho. Mulane mboten kula baleni engko nek keliru. Ah niku mangke sampean sing ngapalke ngono ya. Mun niki diterangake badane 100 tahun matine Jalut ya. Jalut dipateni. Badane 100 tahun kekalane terus Jalut dipateni. Terus Bani Israil sae. Dangu-dangu awon-awon malih nganti mentolo mateni Nabi Yahya. Karepe badane Nabi Yahya terus Nabi Isa. Kau Nabi Yahya, kau Nabi Isa, kau yo menangi. Jadi badane matane Nabi Yahya, karepe niku Nabi Isa dikatutke. Ning saking kersane Allah, boten ngersakake matine Nabi Isa. Nabi Isa dirafa. Lah wong sing arep matane Nabi Isa. Wajahnya diserupakno Nabi Isa terus dipateni karo kancane dhewe padha Yahudine niku. Kok saged Gusti Allah saged gawe ngono Nabi Isa. Teng Quran wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbihalahum. Wong Yahudi ora mateni Nabi Isa. Wong Yahudi ora nyalip Nabi Isa. Ning mateni lan nyalip wong sing diserupakake Nabi Isa. Dadi sing disalib itu sanes Nabi Isa, mulane sakake wong Kristen-Kristen sakake. Lah sampean kudu nerangake. Lah kula pun nerangake ngeten, Tri. Sampean kan nyambung kudu. Kula wis nerangake secara umum, dalile teng juz 6 surat An-Nisa juz 6. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Gitu. Mbon kula terangake niki. Nek ana sing wis do masuk Islam tengen kula. Sing masuk Islam sing iso bahasa Inggris
terus tak kon maca Quran sing tafsiran bahasa Inggris. Tak kon maca kula Nabi Hadia saking Saudi Arabia niku. Niku tak kon maca. Nek iso barang diwaca sing pas niku good, good. Aku ngerti good, good, bagus, bagus. Saya kagak kono. Kira-kira ni, aku kira-kira. Good, good. Orang sing songko Australia, namine Paul. Dengan kulo tak kon maca. Orang sing songko Jerman, ni kulo kon maca. Niku good, good. Asing songko Australia, wong lanang. Jaluk foto bersama karo aku gelem nanti foto iki fotone. Lah sing teko Jerman wedok aku kon foto, aku moh. Oh, senane PM ora. Nggih senane PM gak kena. Mboten purun iki. Darane ana aturane. Nah, teng mriki niki bahasa singkat ning isine padat. Nek kowe terus apik, manfaate apik kecekel awakmu. Tapi awas nek gawe elek awas titenono. Niki berlaku untuk umum. Ngantos sak niki in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Awas akibate berbuat sing elek. Ya. Terus nerangake faida jaa wa'dul akhirati mongko nalikane teko apa janji. Ambalan sing kedua Nabi Yahya dipateni. Karepe diteruske Nabi Isa barang sing Nabi Isa dislametake. Terus teko liyasu wujuhakum drapun gawe susah sapa kawula ibad. Ibadallanake wong kafir. Wingane kan wonten ayat ba'asna 'alaikum ibadallana uli ba'sin syadid. Kawulaku sing duweni kekuatan sing luar biasa. Sing kedua, liyasu gawe susah dheweke kabeh wujuhakum ing pira-pira rahimu. Piye? Ono sing dipateni, sing muda-muda, sing lan, sing wedok, sing anak-anak, sing sih cilik-cilik. Boyong tawan. Susah anak pisah karo bapak, bapak pisah karo bojo. Ora mengi kuntok waliyadkhulul masjid lan drapun padha mlebu sapa kawula kafir al masjid ing masjid sing dimaksud Baitul Muqaddas. Terus dirobohke maneh. Dadi Baitul Muqaddas ngalami kerusakan zaman Bani Israel ping pindho diroboh ke. Carane wong kafir lem lebu Baitul Muqaddas kama dakhaluhu kaya lem lebu sapa dheweke kabeh ing masjid awwal marraten ing dalam kawitane ambalan yaiku nalika serangan Jalut mlebune lem rusak masjid luar biasa. Mula nek ana berita-berita surat kabar Baitul Muqaddas kok iso dikuasai wong kafir Yahudi sebab pipi. Sampang pelajari dhewe. In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asatum falaha. Salahe wong Islam. Ampun nyalahke Gusti Allah. Ampun. Mangke katut ketumpes. Ya, saestu. Wong nyalahno Gusti Allah ketumpes. La yus'alu amma yaf'al. Gusti Allah ora perlu ditakoni saking tindakane. Wali utabbiru landrapun padha ngrusak sapa wong kafir ma kelawan barang alau kang padha kamalungkung. Kamalungkung niku takabur. Kang padha menang sapa wong kafir tadbirun kelawan pengrusakan sing dahsyat. Sapa iku Raja Bukhtanasor. Niki ampun keliru. Sing pertama Jalut. Sebabe do mateni nabi termasuk Nabi Zakaria Jalut ngrusak. Lah sing kedua sebab Nabi Yahya dipateni
muncul Buh Tanasur. Tulisannya Ba Ho Ta Nun Sot Ro. Buh Tanasur. Nah, rojo. Kafir. Kafir. Sing utus apa? Gusti Allah. Sebabnya apa? Wong Islam wis lali. Jadi saben ana wong Islam ditata kon apikmu malah melanggar. Niki mangke sing musuh niku wong kafir. Wong. Diwelehna ngoten lho, carane wong diwelehna. Dimusuh wong kafir. Lho wong kafir kok iso menang sing gawe Gusti Allah. Iso, iso. Lho ngono ku piye? Sak kersane Gusti Allah. Niki ngantos sak niki makanya wong Islam ora iso dikon rukun malah mlubuh padha kowe mangke muncul maneh ya wong sing di kekuatan pengrusak ringene keislaman maksudnya no diwelehke diwelehke pirang-pirang ewu sing dipateni karo raja Buh Tanasur. Buh Tanasur niku wong nakalan ceritane lah niki Bahota Buhta. Buhta niku bahasa Ibrani cara Jawane ibnun anak. Anak lanang. Buhta ku manane ibnun. Nasor, Nasor niki nama berhala. Nama berhala. Ceritane Buhta niku anak lanang dibuat rareti bapake sapa jeneng orang ngerti lah dibuat lenyeleno nok nggone Brahola sing jenengane Nasru. Brahola, nama Brahola cilik niku. Jadi tidak dikenal bapak. Nah, terus gede-gede sebutannya siapa itu? Anak Brahola Ibnu Nasr. Nah, bahasanya Buhta. Bahasa Buhta. Buhta Nasr. Terus dikawin tarkib masji. Buhta Nasr anak Brahola. Sebabnya orang dikenal bapak. Jadi wong nakal-nakal sing temen niku mulai cilik iku pancen kedadeane kedadean sing ora apik. Kedadean sing ora apik. Iga hare. Adung Bani Sa'ir kalang kabut tenan, kalang kabut. Ngantos dumugi zaman Nabi Isa niku barang Nabi Isa wis tandang tenan rada apik. Saantoro nembe rada apik Nabi Isa arep dipateni dislametake Gusti Allah dirafa. Nalika dirafa ceritane ngene iki aturane ceritane senajan teng ngene hadis tapi ceritane sebab apa ora reti lan ora menangi. Nah, ceritane nek sing nyeritane hadis hadis sahih kedah percaya. Nalika dirafa nembe Yosua tigang dosa tiga tahun telung puluh telu. Oh, ini Nabi Isa dereng kromo dereng kromo. Benjing Nabi Isa temurun maneh nek sampun wonten tugas. Ya Nabi Isa ora bakal temurun nek Imam Mahdi durung muncul. Munculé Imam Mahdi besok nek perjudian karo taruh perjudian karo perzinaan wis ora iso dibendung. Iki ngalamat. Perjudian karo perzinaan wis ora iso dibendung, Imam Mahdi muncul. Imam Mahdi niku pun lahir nalika tahun 201 tahun Hijriah. Jadi nek sampean kepengin reti
lahiri mamati ngantos sak mangke niku umur pinten? 1200 langkung sampan sudo 201 niku umure mamati nek ngene ngalam gaib padha karo dajjal ya nek ngene ngalam gaib. Muncul Imam Mahdi diceritake besok khotib Jumat Masjidil Haram arep nyampeake khutbah ora iso muni. Lajeng Imam Mahdi muncul saka jero Ka'bah langsung khutbah. Iku ceritane. Lah sampean menangi napa mboten nah mangke dipraktekti mbok sak kene ngono. Nah. Iki carane. Lah ana sing dipaham Imam Mahdi ku dudu wong. Ana sing dipaham tak jawab. Kula aturi buka tengene hadis Ibnu Majah. Al-Mahdiyu min waladi Fatimata. Hadisun sahih rawahu Ibnu Majah. Kula mbon maca niki. Al-Mahdiyu tawi Imam Mahdi min waladi Fatimata iku termasuk keturunan Bu Fatimah. Jadi keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat hadise Al-Mahdiyu min waladi Fatimata. Dadi wong pancen. Rumen taun 79 nate ana Imam Mahdi muncul gawe pemberontakan nang Saudi Arabia. Barang ngono kalah. Aku ndung muni ora ngandel Imam Mahdi kok kalahan. Aku ngono. Imam Mahdi niki benjing menangan. Menangan. Ora kalahan ngono. Nate 79 niki wonten kedadian teng Mekah. Ngakune Imam Mahdi ketemu kalah, dudu aku neng. Oh, Imam Mahdi ku menangan kok aku menengon. Ya, ini kalah. Ya, badan Imam Mahdi saantoro lajeng dajjal ngamuk niku. Dajjal ngamuk diwei umur 40 dino dajjal. Diwari kekuasaan sing luar biasa bisa ndelajah sak donya. Petang puluh dina tok niku. Nah. Tapi ora wani mlebu tiga negara yaitu siji Masjidil Haram Mekah, ora bakal klebon Madinah, terus Baitul Muqaddas, telu iki ora bakal kejajah Dajjal. Bah tutuke petang puluh dino Nabi Isa mandap. Niki sampean saged ningali teng tafsir Jalalain juz 3. Nah, itu surat Ali Imran. Tugase Nabi Isa setunggal mejahi Dajjal. Nomor kalih, motek-motek salib. Berantas salib. Kondo nek sing disalib dudu aku. Bejane wong Kristen sing menangi terus iman. Nomor 3 nerasake perjuangan syariat Islam menurut syariate Kanjeng Nabi. Mergo Nabi Isa nyuwun dhateng Allah supaya diaku umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ditampa. Mergo ana tugas. Elung ijine iki. Badane Dajjal mati, terus Nabi Isa karo Imam Mahdi bersama merjuangake Islam. Nabi Isa namung diparingi umur tambahan 7 tahun. 7 tahun. Mulane ana hadis sing nerangake Nabi Isa umure 40 tahun. Niku bener. 33 sadurunge dirafa', 7 tahun badane mandap. Dadi 7 33. Hadise ngaten. Arba'ina sana. Niku bener. Nek diitung ngantos dumugi langit, langit niku wis niki pun lahir Nabi Isa, tahun lahir Nabi Isa 2001. Mulane 2001 niku namanya tahun miladi. Miladi ku tahun lahir
Nabi Isa. Atau diarani tahun Masehi. Mergo Nabi Isa ku Al-Masih. Badane 7 tahun Nabi Isa wafat. Nah, cerita wonten khilaf. Nabi Isa kromo ana ceritane. Kromo diparingi putra kalih lanang-lanang. Nah, wafate dimakomake tengene makome jeneng Nabi. Dadi wis ana makom telu Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar. Sing ana lega siji. Iki mboten kenging wong Kudus njaluk dipendhem kono ora iso. Iku pun makome Nabi, tempat makome Nabi Isa. Pun wonten keterangan ini. Nah, niki keterangan terus niku rame ya. Nanti tutup kiamat. Nah, badane Bukhtanasar Sayyidodro waning rusak Baitul Muqaddas dirubah. Jadi Baitul Muqaddas rusak zaman Jalut siji, nomor loro zaman Bukhtanasar Bukait Nisir. Nah. Asarabbukum muga-muga pangeran sira kabeh anyarhamakum lasi sapa pangeran ing sira kabeh. Wis muga-muga kowe diwelasi dening pangeran nek pancen gelem tobat intubtum. Tapi tasih diancam dening Allah wa in uttum udna. Iki bahasa sing sangat singkat. Quran ngeten iki lho Quran bahasa Quran. Wa in uttum lan lamun baleni sira kabeh gawe kerusakan, gawe kemaksiatan dilang lengke meneng wae udna bakal baleni ingsun. Numpes nek kowe cendodro tak tumpes niku cukup wa in uttum udna ngene iki sampean apalake piye iki kene wa in uttum udna ngoten mawon dadi nek ana wong takon piye nggonku wis ana apik-apik ngono lho togel merajalela ngono le wa in uttum udna ndi dalile togel uttum ngono dalile tumpuasan udna ngoten mawon sampean apalke niki wa in uttum udna perlu sampean apalke. Dadi nek ana wong takon nek sampean jawab ya. Kowe blubom mbok terus-terus ngono le. Wis tumpes ta. Oh. Iki dicoba nalika jaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wong Yahudi blubuh. Wong Yahudi do blubuh. Arep mateni jeneng Nabi. Kanjeng Nabi dakwah digorohake malah bantu wong kafir Mekah numpes para sahabat. Perangnya disebut perang Ahzab. Perang Ahzab ku perang gabungan kufar Mekah sangka Mekah dibalani Yahudi Madinah gabung dadi siji numpes jeneng Nabi sak sahabate. Perangnya diarani perang Ahzab. Nah, Kanjeng Nabi atas saran Salman Al-Farisi gawe luangan sing sakniki diarani Khandaq sing sami haji-haji pun ngerti masjid-masjid ana 7 ana ne Khandaq niku niku luangane teng riku niku abadane ana perang Khandaq wong Yahudi melu-melu mbalani wong kufar Gusti Allah numpes dateng wong kafir Mekah sak Yahudi nemenan. Sing Yahudi niku sing terkenal ana sing diarani Quraidah. Ana sing diarani Nadir ya. Wis sing Quraidah dipateni kabeh karo sahabat. Sing Nadir diasingke lan ana maneh sing tetep manggon nang Madinah tapi kena pajak, tarik pajak. Jadi pamane wonten peristiwa nanggone Timur Tengah kok ngene-ngene sampean ampun nyalahke Gusti Allah. Niki sing penting. Pelajari mawon situasi Mekah piye, situasi Timur Tengah piye sampean pelajari. Dalile cukup wa in uttum udira. Niki berjalan terus nganti kiamat.
Waja'alna jahannama lan dadake insun Allah jahannama ing neraka jahannam lil kafirina kanggo para wong kafir hasiran ing tempat buen tempat penjara. Jadi penjarane besok nongone jahannam. Dukung riki summa qala inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali wa sahbihi salatan ta'dilu salawatil musallin alaih. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.